Anggap lah lho. Ya to. Tak tau apuk lho iki Mas. Sapa sing duwe lho? Sapa lho? Aku lho wis jal sepura wis. Iki lho. Nyapa aku mburi kok sok. Kok sumpah aku ora, Mas. Mas aku Aku lho lagi arep manggon. Ayo nih, ayo kene nih. Ayo satu kene. Dipetna. Hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya asik. Tak pernah nyambung di otaknya bersemai. Harimau, harimau, harimau. Aring-aring diakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun dikiri gedang rojok sadurung dipangan codok timbyang gorong dianggur gulung isun pedok. Yuk 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun sebentar nggih Bu, blendok-blendok mboten apa nggih. Selamat malam Randon. Rusak sebetulnya gini. Sepunten nggih Pak, campur sari kula rusak. Rusak piye? Awakmu nata cah-cah kuwi lho ora iso. Iki kan campur sari guyon maton cak selentem CS. MTM lo. Lho kok iso MTM apa? Oh, rumangsaku ora mikir kowe iki rumangsaku ngene iki awake dhewe hadir di sini karena apa? Ya mergone awak dhewe wis ngedulur karo masyarakat Ponorogo khususnya masyarakat Merayun to. Ora kuwi. Lan sebabe apa? Mergo Pak Dewan Pak Haji Suli matur mbah nuwun sampun nimbali kula bersama Dinas Pariwisata. Tepuk tangan yang ada di situ. Menika lak mboten wonten priyantun-priyantun menika enggak mungkin percil enek ning ngerayun Pak Suli kaya obat nyamuk ya Le. Kok sedelane kaya obat nyamuk kuwi. Aku mlebu iso ngelundasku aku. Lah awakmu gak. Lah kok teko kene pikirku lak lapangane lah kok iso jemeke kaya ngono ya ampun. Lho mergo masyarakat kene wis ngerti kabeh. Iki guyon maton pimpinane sapa? Percil. Lah iya Percil kuwi anake apa? Kodhok. Lah iya mulane. Oh iya iya. Mulane delen ning kene cedak sawah. Heeh. Ancene bener Pak Lurah ambasador ki. Pak Theodorus. Aku agek tumon iki lurah kok jenenge angel men aku ngono. Ya pancen yo jenenge kuwi. Lah iya lurah Mbak apa Dorpres apa jenenge? Pak AE Theodorus. Apa sih ayo jajal. Aku angel. Aku lho ning mburi malah maca lurah iki jenenge Dardor iki lurah apa tembak aku ngono. Mulane awakmu kuwi. Sapa jenenge Le? Pak Theo ngono lho. Ora kabeh ora penak aku. Bapak AE Theodorus. Tadidor apa? Nek tau apuk lho. Theo Dorus. Bapak AE Theodorus. Saurus. Lho. Sapa ya? Saurus kuwi dirimu lho. Iya, Pak pokoke Pak Rus lah. AE lah. Alah Pak Rus ngono lho penak. Iya Pak Rus. Matur nuwun Apa Pak Rus. kok mburine tok kuwi. Ya ora masalah. Awake dhewe mlebu ning kene dilebokne ning mburi. Toilete ra nek ciduke le. Kosek tok kamangka toilet. Akhire tak bar nguyuh. Heeh. Wong lanang, wong wedok kuwi nak bar pipis wajibe disiram utawa cawik. Ora enek ciduke banyune mati akhire tak tutule tembok. Sing apik dudu celup iku apa Dik? Dudu tutulno tembok. Ndi? Langsung celupno ngono. Celupno apa banyune mati kok. Kok rumahsaku. Masa mati? Tapi wis ngendikan ning aku. Ngendikan piye? Bapak Lurah Dorus iki.
Wis pokoke kuwi lah wis mbane karo wis pokoke Pak Teo wis ngomong karo aku. Mas Percil iki kan dilalah kok pas usia mudan. Heeh. Sok ben guyon maton digawa rene neh pas Agustusan. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Lurah. Wis to Mas Lurah ramong tak omongne sesuk ditekokne masyarakatmu kowe. Bosok. Berarti awakmu wis nampa panjer to? Panjer apa kuwi mung omong tok. Rumah saku nek tenanan mau wis rapat tenan. Iki lak ngene kan akhirnya masyarakat roh. Jenengan lak ngaten iki remen apa mboten, Bu? Ibu-ibu niku remen apa mboten? Lho, kuwi lho remen le. Umpama guyon maton Cak Percil CS hadir di sini Agustus Pas semuanya gak setuju? Setuju? Pak, suara rakyat adalah suara Tuhan. Nah, ayo Pak Rusdo, Pak Dorus. Pak Dorus. Giling-giling kuwi. Pamang mula kuwi le. Panteni. Karena Bapak Lurah sama apa ki Bu Evi, Dinas Pariwisata sama anggota dewan. Iya. Pak DPR dewan-dewan sing ning ngarep kuwi kabeh. Iki kan bersatu. Iki piye ampriye kesenian bisa berjalan, UMKM berjalan, wong-wong sing nonton kuwi ora mikirne utang. Ora ketang bengi iki ora mikir mekar, ora mikir kur, ora mikir utang, khusus bengi iki ora ketang sesuk isuk kuwi eling maneh. Sing penting iki awak dhewe menghibur. Iki gawe senenge liyan, Pak. Senenge liyan. Kulu ma'rufin sedekati. Alah ngaji neh wisane. Lah piye to awak dhewe kan kulino nderekke para ustad, para alim ulama, para yai. Lah omonganmu jarene Mas Percil anu Mas sesuk lampun ning ndi kowe kudu gandul sarung yai. Lah ngene kiai sapa tak ganduli ceblok malam. Lah awakmu mbok pangan mentah. Mas piye? Gandul sarunge kiai kuwi pokoke yai kuwi ning diae tutno. Ditutne. Heeh. Lah mosok apane ning toilet ditutne. Mas itu piye to? Ditutne apane? Nderek para yai omongane apa wae kuwi. Oh ngono. Dene mbok gugu. Siap. Sesuk-sesuk rene neh ya le. Lah rene neh amin. Senenge piye, Pak? Dalane aku yang paling seneng. Menggok rene. Wah iki lurus menggok neh aku ngono. Aku sampai minggir lho remare. Minggir nyapa? Simpangan to. Simpangan karo truk, aku minggir. Kurang minggir, mari ngono aku ngecor sik ning jurang. Tak cor. Mari terus mobilku tak inggir. Kuwi ngomong apa to iso ngecor jurang bareng. Wah aku mumet mesti ngene iki aku. Awakmu kuwi gara-gara bar lara kuwi lho. Oh, sehat saiki ora mungkin Percil lara ora mungkin. Ora mungkin apa cokot nyamuk lara no. Kuwi nganane ning rumah sakit 11 dina. Sapa? Lho, raimu. Percil B kuwi. Olah Percil B apa? Wong dirimu ning rumah sakit. Ya wong glegere kaya ngene cokot nyamuk. Glegere kaya ngene. Iku rak saiki winganane. Gang Ndek Ingi kuwi. Iya Ndek Impus 11 dina. Yo, ngono ra kelingan. Kondang le. Lara apa we? Anu, apa penyakit demar bergambar? Kena penyakit demar bergambar. Mam darah demam berdarah Taurus. Percil kok nganti kena demam berdarah kuwi lho umume kuwi nak kodhok kuwi mangan nyamuk nyapa kok iso percil dipangan nyamuk percil kamong anakan kodhok kowe ora ngerti ceritane kowe. Lah piye mbokku apa kodhok lha kuwi kan mangan nyamuk nyamuke nesu terus ngruyuk aku. Oh dadi awakmu dicokot nganti kena gemar menggambar kuwi mau. Pendekar demam berdarah. Apa? Penyakit tak sepele demam berdarah. Lah apa? Mbok sing rada dhuwur sithik. Apa? Liver, jantung koroner. Kaya kancane kae lho. Ya lah tergantung awakmu lak kowe gelem ya monggo dhisik. Aja Mas sehat wal afiat. Maju nembang ngarep, nembang sing apik. Sing delok cah nom-noman, tembange kudu sing anyar-anyar. Aja nganti sing lawas ngisi-ngisini aak kowe. Aak. Modele Kang Percil aak. Lah apa? Nek model rai model ngene iku ya eek. Ya ora apa-apa aku eek enggak apa-apa kowe sapi tenge. Oke. Luwih gedhi to kowe. Masa aku sapi teng. Maju. Ayo nyanyi yo. Kowe tak antem sampai nyanyi tak sogok keri-keri kowe engko. Liyane. Lah lagu sing penak kuwi. Sogok ala keri. Liyane. Wapuk tenan kowe. Iya. Ayo sing apik. Aja nganti ngisi-ngisine aku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Nyanyi le. Iki gak pengajian. Lah ya nyanyi. Dawuhe para yai. Wadem yo ngene. Wadem. Enggak nek rondo-rondo second lho. Kok sok golek rondo second kuwi lho. Lah ademe kaya. Umume sing second
kuwi motor sepeda nyapa kok iso rondo. Ya ya wis rondo second beh. Dene lawemu sini. Oh, ini kok ya betah ya adem kaya ngene. Mesti jam 09.00 wis turu paling ngene ya. Minar delok TV akhire omah sitok anake 6, 4, 5. Hiburane ya kuwi Mas. Kuwi apa? Piye? Lah ademe kaya ngene ape metu ya waler. Kowe ya ora penak ning jero omah. Kaya ngene iki nyambut gawe kaya ngene iki. Isin aku. Awakmu ya iso ngrasakne anyep to? Anyep. Anyep ki manggone ning ndi? Anyep ki manggone ning awakno. Anyep kok ning kawak. Kleru. Anyep manggone ning ndi? Manggone ning kelek. Lah kok iso? Lah kowe nak kademen. Oh iya. Ayo ta anyepe. Iya iya. Iya. Gak mungkin aduh anjeme. Iya iya karepmu lah. Iya ya anu Bakti Kuncoro. Kok nyanyi gak lara untu. Mayor Mas. Duh sayang ngapuntene saestu. Iso lagu kuwi. Apa enak lagu kuwi? Aku bendina dinyanyekne bojoku kok. Masa? Angger karo nyapu ngono kuwi, isuk-isuk aku dinyanyekne. Piye? Duh sayang ngapuntene saestu. Yen aku check out Shopee sedina ping 7 tapi ojo sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecet mengko sing bayar sampean. Terus kamu balas. Tak balas. Bojomu gak mau balas. Ya tak balas. Bojomu mau balas piye? Duh sayang bojoku pancene matamu 7 bendino check out Shopee kok nganti ping 7 kowe ra mikir aku kerja rino nganti dalu golek duit rupaku nganti kaya truwelu. Mari ngono bojomu ya gak nesu. Bojoku ya nesu. Terus Bojoku nesune. Bener. Duh sayang, apa we rawati aku nesu nek aku nesu mengko tak tapuk raimu. Aku langsung melayu, Pak. Sik to, kowe bojomu kok iso wani karo awakmu to piye to? Wong wedok itu enggak boleh berani sama laki-laki, coy. Iku paham? Heeh. Wong lanang ki presiden rumah tangga. Iya. Wong wedok ki sak ngisore. Paham ora? Wong lanang berarti kepala. Kepala. Lah wong wedok gulu iki, Pak. Lah kepala kuwi arep noleh-noleh nak gulu tangangen yo angel lho. Loh, maksudnya ngene lho, masalah duit dan lain sebagainya. Kuwi wong lanang sing utama, aja mbok kene bojomu kabeh. Lah wong lanang tanggung jawab yo tetep eno bojo to, Pak. Wah, berarti kowe wedi karo bojomu. Sapa ngomong wedi? Menghargai. Menghargai apa? Kowe tak omongi le. Kowe lek nyambut gawe rino wengi kaya ngene iki lek mung dientekne bojomu dike check out Shopee. Oke tunggale padha karo aku. Awakmu nek blekere ning kene umpama ketuane guyon maton, sak pinter-pintere wong lanang, sak gagah-gagahe wong lanang, sak jaduk-jaduke wong lanang, iso goblok dadak. Lha nyapa? Sentak wong wedok. Ya, lho awakmu, aku enggak lah. Alah apa winganane? Aku lho nyambut gawe ning ngene tekono cacah iki. Wong winganane nyapu omah isuk-isuk. Ayo, jogan reget saponi. Ya langsung yo mi, plek ngene. Sapa? Awakmu ngono lho. Kapan? Lah winganane ndek jemah wingi. Percil B kae. Alah ono percil B wong dirimu. Aku ora tau le. Aku kamarku lho dhuwurmu. Kamarku manggon dhuwur. Berarti lah aku disentak bojoku terus piye? Langsung mbok candak sapune langsung iya mi tak sapone. Kuwi aku ya. Ndek jemah. Kuwi pas gak sadar biasa aku ngono kuwi. Ora sadar. Lah setune ya padha kae ngepel kono. Langsung jipuk kain mbok lapi kabeh. Alah ngomong bendina ngono lho jangkrik tenan wong itu. Nek aku tak nyanyi. Awakmu arep nyanyi apa? Nyanyi anyar apa nyanyi nesu-nesu. Check out Shopee nadane sing anyar. Oke, sak nada-nadane, Pak, sak nada-nadane. Nyanyi ngene lho. Nadae ngerayun iki masalah iki nggone seniman. Ora percaya mburi gamelan tok lho. Ngerti ning mburi gamelan. Anu apa ki jenenge? Kendange gawedi tak sabut soalnya mbek
Kodanan. Kodanan. Urung diseteli wi. Ya engko tak omongni, sesuk disetel. Gamelan komplit. Kene iki apa-apa enek mangsamu. Ning nggonamu wi, awakmu yo nggonamu apa kuwi lho mburi lho. Maksude kuwi lho, mbok menawa kon genti apa piye tuku anyar ngono lho. Sing apa? Lah awakmu kan yo makelar to. Makelar dengkulmu ya Gamelan. masaku ora enek. Nadane. Nyanyi apa? Wis to meneng lambemu. Kau Lawas. Ada propo jajal, propo jajal iki lho. Lah iki sing marahi aku. Minor ya, Bro. lagu apa? Meneng to lambemu. Rungokno. Iya. Dayak. Masa Dayak? Ora percaya kowe. Ya. Iya. Aja melak-melak. Masa gak le melu kak? Iye iye iye. Baba. Dayak le. Amun saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, so pasti kodeng sabarang satu aman. Lagu anyar kaya ngene iki. Kongsi. Oh iya. Kok iso tekan kongsi iki lho. Apa? Kongsi. Dalasi. Bali. Alah ra iso. Ngaku lagi krungu pisane iso lho. Piye kowe piye? Kene arek TikTok kok padane. Ya jar kowe. Dosi doya badasi baba. Angkrek iso. Alah ngono kok iso muni. Batasi. Lah batas siapa? Batas garis anu ye, tanah ye. Ya jajal iso kowe. Dosi doya badasi baba. Terusane. Aman saja mau ngapain mau repot. jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, so pasti kodeng sabarang satu aman. Kau tolong bilang mau kah tidak, oh cinta kah tidak, sebelum dukun bertindak. Kau tolong jawab mau kah tidak, oh mau kah tidak, sebelum setan berpihak. Ora ana kamu ngene-ngene kaya wiper mobil iki lho. Ya ben sak karepku, asirku kok. Itu asli yang TikTok, Bos. TikTok Itu ya? yang TikTok. Iya. Lah liyane nek. Ada versi lain loh. Loh, itu bisa diversi. Iya. Gimana itu? Beb kongsi. Dosi Doya. Batasi baba. Aman saja mau ngapain mau repot. jangan sampai tua bikin jadi repot. Honeymoon Di Inggris, di Paris, di Madura Loh. Lah kok dadi lalapan purnama. Malalapan Purnama versi Madura. versi Madura, Bos. Terus. Warga ngerayun dermaka berepes di beres. Aduh, lestarikan budaya Jawa, jangan sampai punah. Versi Madura. Pinggir kali, pinggir sumur, Haji Suli
sabun. Kowe dadi sabun. Ana sabun ning jero omah. Warga masyarakat ngrayon manggiya barokah. Ana kerdus. Pinggir kali. Bapak kerdus. Sok Pak Theodorus. Bapak Theodorus akeh rezeki lir saalir. Lir saalir, alir-alir kung lir saalir. Lir saalir, alir-alir kung tang tang tang. Bocah kene pancen ganteng-ganteng, semengane panggonan sing peteng-peteng. Ngomong sing wedok atine grangseng, bareng ditemok otote metenteng. Lir saalir, lir saalir, alir-alir kung lir saalir. Lir saalir, alir-alir kung. Wong modele bocah saiki lek pacaran ana kandang sapi ora ngerti ana hansip patroli bareng digetak katoke keri. Lir saalir, lir saalir, alir-alir kung lir saalir. Lir saalir, alir-alir kung. Ngabocah kene pancen daplek-daplek, ngomong pacare sirahe mumet. Sing wedok dikongkon mijet dipijet watenge, sing isor uget-uget. Lir saalir, lir saalir, alir-alir kung lir saalir. Lir saalir, alir-alir kung. Isik Awan-awan mangan. Piye to? Awan-awan mangan endhog bengi-bengi bane mbledos. ya. Ketemuan karo cewek ning TikTok bareng ketemu jebule mrongos. Lir saalir, lir saalir, alir-alir kung lir saalir. Lir saalir, alir-alir Gak pas belas. Ayo, Sindan itu taknya ya. Oke. Wis jam ini yuk, sempat bareng-bareng masih bersama Sindan langsung hadirnya bersama ya. Ini permintaan Bu Evi sama Mas Pak Babang Atur Bandung. Silakan cantik naik ke atas panggung sudah dinyanyikan para hadirin sekalian. Nuwun sewu ingkang wonten ingkang sing ngandhut menika mbok bilih wonten sing ngandhut jinan buk-buk ping 3 jinan matur amit-amit jabang bayi nggih Bu nggih. Kersane Dikebuk mboten wetenge. sareng kalian iki menika sinden wanita Rainaga Masalah. mbok bilih badhe Mas. ngersane dalam. Jane sinden apa siluman? Sinden kok Rainaga iki. Aja ngono. Bentuke wajahmu ora Wajahmu kaya ngono lho. Ya Ora ampun. jelas. Bokong iso nyodit ngono ta. Ngedit apa? Mari tak suntikne Mas iki. Suntik apa? Suntik solikin. Silikon. Lah ya sing nyuntik iki jenenge solikin. Oh iya. Lah nyontek apa ora kebeneran to kuwi kok modele dadi kaya ngono kuwi. Lho. Ya anu semok tenan lho. Semok apa kotak? Masa sinden bokonge kotak. Lah iya. Lah iki kan mau tak cetak nganggo cetakan Nutrijel. Wah, enek. Sing bokong kotak Ade lho. namanya wis Ya, kena. Mas. Nadane saya si Putri. Paling enggak kenalan baru pertama kali ini kita hadir di wilayah Ngerayu. Ayo menengo lambemu. Nadane. Saya si percel
Pak Panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya siliti. Lah nyiliti sapa kowe masuk nyiliti. Jenengku lak Liti to, Mas. Lah ya, kok di ruangan ra enak. Ganti ya lho, Mbak ngono lho. Mbak. Langsung. Saya Mbak Liti. Si Liti. Oh nek Mbak kabeh ora usah mbok isi. Saya Mbak Liti. Mbak Liti sindena panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Lurah Si kedak putih. Beda lagu kuwi. Iki beda lagu. tak kau waplok Kuwi Anoman Obong nyapa kok iso tekan Nadane Pak Lurah. Lah kuwi beda. Tamu istimewa. Pak Suli Salam hormat saya. Pak Bambang Saya suka Anda. Ibu Evi Mana sawerannya? kok rumangsaku ndak boye Ndak boleh, ya nyapa ampun kok iki apa to dijane Apa to? iki sirah apa cilok to le Lho, gak ngerti Mas. Iki sing diarani globe. apa Peta buta. Berarti kene iso goleki Ya panggonan. awakmu iki penggantine GPS, Mas. Umpama aku tersesat, Enek padang-padang iki. iki apa iki Alun-alun Ponorogo iki, Mas. oh lagi rene sithik iki apa iki Ya kuwi terminal no kuwi. lagi rene rada petek-petek iki apa iki Dong Banteng no Mas. iki opo kok saya dong banteng matamu Rada semek-semek gitu. dasmu nyapa kok tekan kono? Yo mari udan. rumah saku Lho maksudnya ora tekan. Masa dong Banten ning kono kuwi. nyanyi sing apik Peta nyanyi sing apik Oke, Mas. nyanyi sing apik Ini pertama kali hadir di Ya. Ngerayun. Paling Ayo. gak awake dhewe memberikan hiburan sesuai dengan tema malam hari ini. ayo Dosa aku. aduh kualik to Bang Nyapa? wah koyo reok ya Awakmu ku yo Paling nenggone. gak iki awake dhewe iki ning kene iki awake dhewe perlu berbangga diri. Keseniane awake dhewe tetep diuri-uri, Ah. tidak akan punah oleh waktu. ora Mulane iki pelestari budaya nah, Dinas Kebudayaan dan Provinsi Jawa Timur Ah. bekerjasama dengan DPRD provinsi Provinsi menggelar kesenian ngene iki. Iya, iya. Mengenalnya kepada masyarakat Ponorogo ngerti apa ora? Iya, Ro. Gone apa? Seni apa? jabung daun jabung Lho. Iki lak panganan. Unde. Kesenian Ponorogo kondang nganti ning mancanegara. apa Kene iki enek reog. nah terus Reog. terus Reog. reok Sing tak ngerteni reog. ya kan yo reok Ponorogo, kuwi sudah reok yo diakui kene iki. iki Iya, reok. nembang sing apik Oke, aja ngisi sini aku Siap. ayo entong Nyapa we mutah? Warok. jenenge reok iki aku ki marok Kene iki putu warok. Nek anu to, warok iki suarane gede to. iya no Mosok to, Mas? Jare nek suarane gede iki wani karo macan to, Mas? kuwi enak ceritane ya kowe Ya aku tahu to dolane Ponorogo ning gone Mbah. Kuwi iya warok iki piye jarene Lon nuwun, Mbah. Oh, poli. ngono terus Badhe tangket Takono, poli. takono apa terus nek anu suarane gede niku wani karo macan. Carine sapa? Kemale cilik. Payo wedi karo macan. mane padha wedine berarti nyanyi yo sing apik Pelok. pelok lah yo ngono lho Sesuai dengan desane tak nyanyene lagune, Mas. ngerayon Iso. apa judulnya apa Rayon to. enak Ngerayon kokrok gawe Ayon. ayon Rayon ki gak rayon. Ayon. Kecatetan ku ngerayon. wah kecatesan banyu udan Mulane nek nyatet kuwi sing tenanan. Ning rayon tak golek. alon wah pelok
Minor. Oh, minor. Ganti minor. Gampang ganti kok saiki. Ben, ora nyanyi tak. Bismillah sih. Adambang rayon. Mbah Duko Kon. liyane sing apik lho, aja ngono lah. Wong aku nyanyi apik. Campur sari ya. Campur sari. Pelok Pak pelok. Lah, alah pelok neh. Alah sogok. Tak sogok. Alah sogok. Nyanyimu kapan? Tantem selop kok iki lho Mas. Tantem selop kok kene ora ndang nyanyi. Janjane Dek aku wis ngerti. Wis rong lawas taune. Wis 2 taun lawase. Aja mau ulah balik. Jare kok nyanyi. Janjane Dek aku wis rindu. Wis 2 taun Taun lawase ora ketemu. Modal bensin seliter. lagumu morat-marit to. Motorku tak setaper. Tak ampiri ayo tak jamu termuter. Kangen dong kangen, ngene rasane. Rindu aku ra ketemu. Kangen Sira, kowe apa nyanyi apa to ki, Mbak? Kowe ki apa nyanyi apa? campur sari. Lho campur sari apa morat-marit lagu apa dadekno sitok. Balen to. Nah, terus. Iki balen to. Lah iya to. Lah tapi teko rindu teko endi mau? Maksud iki balen to. Hmm. Terus dijak Ketemu. kangen karo kuwi. Apa? Lah kok dadi tekan nyong-nyong dodir barang. Lah iya kaya ngeder kan kangen karo dikempot. Benar. Kene iki lho piantun wedok-wedok ngerti apa ora to? Ibu-ibu kene iki. Wong donya. Wong donya. Padha meteng. Lingo. Duduk kuwi. Lah iki sing meteng iki. Ya toh. Benggon iki mesti lagune ganti. Kuwi lho lagu apa aku mesti judeg ning kancane. Kreatif apane kene iki lho. Cangkemmu. Kowe meneng kowe lak kacane nyanyi meneng. Sajeke kuliah iki lho. Tenan kok koyo ngono lho. Kuliah ning ndi to? Nek awakmu kan dhisik ning gone UNESA to. UNESA. Aku ning UGM. Lah aku dia ning UGD to, Mas. kuwi diimpus kok Mas aku. Iso ora? Iya ya. Aja cilik atile Wong donya wong wadon sing siji. Iki lho. Arep golek angka. Kuwi iso ora to kowe iki? Iso ora? Aku lho gak apal kata-katane. Kowe masalah ora iso kowe iki. Ora kaya liya-liyane ki pinter. Mbak Lucy kok rene, Mbak Lucy. Balusi kok rene. Kowe masalah ora iso kaya liya-liyane masalahe. Mbak Lucy dhisik sinaune padha karo aku, Mas. Masalah lah Mbak Lucy lho wong Ponorogo penak suarane. Lah iki lho. Suarane iso penak. Masa Tak golekne suara sing penak.
penak kaya ngene ora kaya kowe oh cilok. Kandhan-kandhanane. Adek, kamu kesini tadi jam berapa? Saya kesini jam 3. Alah Mbak Lucy, sini tadi jam berapa? Saya kesini tadi jam 9. Alah adek, Iya. tadi makan apa dek? Saya tadi makan sate Ponorogo. Alah Mbak Lucy tadi makan apa? Saya tadi makan pecel. Adek, Iya. nyampe sini sama siapa? Saya kesini sama semua teman-teman. Alah iya teman-teman siapa dek? Saya kesini sama anak dan tetangga. Alah Nyapa? nyawur ya. Nesu lho. Ini iki lho, sesuk kon baleni lali. Lho, enak iki. Lah aku ki lho ora mbok takoni kaya Mbak Lucy tok, Mbak. Pengen ditakoni. Minor. Takonono, Kang. Minor. Wis rasa anu angel kuwi. Kok Ini mau anu kata-katane apa lho? ya bet. Kakek kata-kata. Ora, nyapo aku sing gawe. Gendange tok. Ning ditakoki to. Iya. Kowe ren Upeng iki rada budek. Bar diimpus efeke budek. Kowe rene mau mangan apa le? Aku rene mau mangan sate. Kamu entek piro le? Entek 10. Enak apa ora? Enak nganggo banget, Kang. Mbak Ayu kowe rene karo sapa yu? Aku rene karo simbahku. Alah teko kene kowe jam piro yu? Teko kene aku teko jam 09. Mangan apa yu? Mangan sego. Enak apa? Enak tenan. Adik Liti, kowe telete. Lho kaya Ora kaya kancane. Ora jelas lho. Ora jelas apa to iki ora jelas lho. balenono. Adik Liti, kowe rene Liti. Apa? Ora mudeng to. Aku sing wong anyar Ora iki. jelas Aku lho. sing wong ning anyar rep tanggap kok. Adik Slentem nggih. Engko mulih ning ngendi Dik? Mangke mulih langsung ngeteng Blitar, Kang. Kowe engko mulih langsung ning ndi Mbak Lus? Aku mulih engko langsung neng Dong Banteng. Ya kena pelanggan. Ibu, Dek Liti, Liti Dek. Ayo jawab. Omonganmu iki lho ora jelas. Lah ngono kok jalan Nek ditakoni. wis jalan jakoki kok ora iso rek. Lah paling kowe yo ora iso. Rono diturabuk. Bingung. Ling lu. Angel lho. Dek Slendem, kowe karo sapa? Kula mriki mau kalih kanca. Mbak Lucy, sampean kalih sinten? Kula mriki wau kalih anak kula. Mas Percil. Apa? Kula mriki kalih tiyang setri kalih supir kalih dodi ingkang ngetop teng wingking. Apa-apa. Wonten deta wis budhek, wis tuwek kendangane budhek. Eko senengane rondo. Sowak ora mungkin rapi. Apa malah menjadi kancane iki? Gila nih rupamu wis dulu. Lho kene ra jelas kok panggah omong. Lah penting kan jawab nyaut. Enak senengane gendaan. Sopo? Eh, Iki lho sene Mbak Lucy. lha ya Mbak Lucy.
Asli Ponorogo. Ini, Nyai. Ini. Minor. Awakmu lek nyeret kok kaya nyeret sapi to, Kang? Lah iki jenenge sapa? Lucy Brahman. Lah ya sapi lho, seret ora padha karo sapi. Sapi piye? Lah iki isu aku sing meres. Ya awakmu karo lho, isu sing meres, Mas. Sing meres apa? Mususi sego. Oh, meres sego. Sapi piye to? Ora ngerti artis terseksi sak Jawa Timur. Iki lho, Mbak. Sakmene iki seksi. Oh, iki seksi. Beyu benang gedabel. Cantiknya Ponorogo awakmu aja sia-sia karo Artis Lucy. GM langsing-langsing apa? Wah. Kalah seksi. Bojone percaya sapa? Denny Kristianto. Ni. Kristiani. Denny Krisjon. John Salene kuwi jarene sing paling ayu sak Jawa Timur. Bodine kaya gitar Semanto. Masa Gitar Sumanto. Lewat karo aku kan. Aku tenan. Nggon aku ya umpama aku ora ngerti jenenge wong. Nyapa, Mas? Aku lang guna biyen nom-nom aku kenal kaya ngene iki. Kenal ngonoan. Halah tak tumpani sepeda motor tak giyete geblak terak bris komburi. Awakmu kok sia-sia ikrem to? Umpama aku nom-nom aku kenal Bajul Buntung Sita iki. Bajul. Tak tumpakne terantot idek tak gelundung nih kalian. Ora mungkin lus. Lambemu susuing nganu ning kuping panas. Sabar, Mas. Aku ra mungkin nek karo awakmu ra mungkin aku wis sampe rabi karo awakmu. Wah, titenono sampe duwe anak merocot ndase tak idek ndase. Sapa karo kuwi sing sudi duwe anak karo Aku ra mungkin duwe anak karo awakmu. Walah wong kaya gerdu ae. rupamu timbangane kowe. Ayo, apa? Apa ora tantem ndasmu. Usahamu kono nyapu ndasku bareng. Aku kuwi Lucy Brahman kewan sing multifungsi. Iki larawani karo kowe. lho, apa? Sabar. Brahman apa? Omahmu teletong tok. Awakmu. Iki lho percil. Iki lho percil. Wah titenono sampe tamune bapakmu tak kon nguyu ya awakmu ben kadasen kowe. Mas. Oh, saurune kowe nguyu aku tak idek dhisik kowe. Alah tak antem celemu. Rumasamu apa? Aku Hop. Sabar. Sampeyan ki ning kene iki seniman lho. Lah kok iso gegeran? Hah? Ayo. Wong ora temu setahun iki cemukan. Wong kok iso padha anu wis tuweke malah gegeran. Ayo. Lah kok malah mbok duwi lho. Seni Jawa Timur kita harus bersatu. Wes, ini salaman. Wes, mburi sing wedok-wedok mburi, batang mburi dhewe. Mburi dhewe lho kok. Kamu lanang kowe to. Mburi wedi lho, Mas. Nyapa? Kok rumah sepi lho niku. Ora. Kowe ora gelem nyandeng aku. Najis. Wes. Sing najis opo kene omonge ora kok najis. Mbok kira-kira ya iki kok. Ayo to. Najis munggah lah to. Wes, deal. Wes padha-padha apian ya. Api-api wes iki antara percil karo sapi api wes. Ayo. Mas. Hei. Jogrokno to, Mas? Awakmu iki mau lho. Sopo jogrone? Kowe jogrone aku kowe. Wis diomongi apian-apian jogrone aku tak tawapuk lambemu. Wis aku njaluk salaman api-apian iki mbok sing rukun apa piye? Sapa aku ora nyapa-nyapa. Karo Mas. Ayo. Wong iki mbok sing rukun apa piye ngono wong iki dianggap lara lho. Ya to. Tak tawapuk lho kowe Mas. Sapa sing Kowe lho. Sapa lho? Aku lho wis njaluk sepura wis. Iki lho. Nyapa aku mburi kok iso. Kok sumpah aku ora, Mas. Mas aku Aku lho lagi arep manggon. Ayo kene. Ayo satu kene. Dipetnah. Kowe ora mbok sumpah. tanganmu dawa dhewe. Mbok tangan opo yo nyampe ngono to, Mas. Aku lho tekan. Ayo. Wong kok dirungokne tenanan. Sorry bro. Ngono kok nuduh aku. Nuduh tanpa sebab kok iso. Bocah kaya mengkudu. Alah. Sopo? Ora enek sapa-sapa. Ora enek to, Pak? Ora enek. Terus aku refleks lho. Ayo. Hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Asik tak pernah Nyampo mungkin di otak
hop. Nyapa? Nyapa? Nyapa lho? Nyapa? Ade arek-arek kesenggol. Ya kowe piye? Lah kok omong so enek joget tok mundur terus ini ya kene kancane sing bosok. Ayo. Aku Dasku sampe. Senengane guyon aja. Pare dudu janganan. ya. Nyambut gawe dudu janganan. Lambemu Dudu dolanan. lambemu loro ya kene ya. Siji Mas. Lah iki Ngarep tok iki lho. jajal ndang. Lah iki lambene loro. Iki lambe cadangan kok Mas. Lambene loro. Lambe ngarep mburi. Ayo Sugyon. Ora. Hei. Totong. Berangkat. Kayak Ya, Jawa Timuran le. Jawa Timuran, tarik. Ndang dokno. Jelas. Kita iki kurang anu oli lho. Yo tak ngene iki ndak iso. didokne ngene lho. Ayo. Ayo. Kentrung gaya baru. Malang remo. Nyapa malah kremo iki lho. Lah kene Ponorogo iki Mas Yuri Wijaya. Lodrok Yuri Wijaya. Zuri. Ayo. Kentrung gaya baru. Ayo. Soko keri soko keri soko keri alah soko keri iki ngono seniman Jawa Timuran iki ngono Jawa Timuran enek ludruk enek kentrung gaya baru Jawa Timuran enek ludruk enek kentrung nek kentrung Nyapa? Tak rogoh. nyapa mbak aku mbok lewek Jajali to, ento. Sing duwe Ponorogo kita. Apa iki? Masa metu. Sing arep mau masa metu neh. yo ngene iki pokoke yamen iki mesti metu Baik. Iki baik. matane picek matane picek paling yo bener Lah iya. Sono. Irenge kok ning anu lumpuk to, Mas? menika sinten Nyapa? Kowe aja sing-sing wong Ponorogo. kira-kira iso nyapa iki lho Lagi metu wis toh. Aku sing wedi karo macan mau lho, Mas. Lah lagi metu mau kok wis Entoh. Ora oleh. Aku koyo ngene iki nyapa. Jajal kok ras kok gething aku ngene. Aja kaya ngono kuwi. Warok Ponorogo iki gagah wonge pideksa. Ponorogo iki wong sing ngerti. Aku lho ora Ponorogo. Piye to? Aku lho Banyuwangi. Lah kuwi macak warok Ponorogo lagune ngene lho. Glak ngono. Jajal. Contone ngene iki lho. Mbak Yu ki sing Mbak. asli Ponorogo. Contone Mbak Yu. yo. Gagah sikile. Wis. Lagune Mas, Wis sing gagah. Nek pengen dadi gagah mau sing. kowe iso dadi reok dadi warok gagah lek sikile ora iso gagah. Kelinting. Yo, watuk dikendangi arep tak tampani. Kowe arep ngandel seret. Boten, Mbak. apa dik yo lanang lho jane. nyapa Percil ya. iya
Ketoke dukun iki dukun ngerayon iki tak. Nih. Ada apa? Telapak tanganmu mana? Ini. Ya ampun. Dalane apik. Oh ya. Sugih le. Gelang tak dedek. Kendang ono. Matane. Baleni. Mawe watu mbok kendangi. Bareng ora dikendangi. Oh, dalane apik. Iya. Sugih le. Yo. Sithik tok ae, Sithik tok. Jenengmu sapa? Lentem, Mbah. Selentrem. Piye to? Tuh dalane apik. Mulya le. Masa tiet kok. Mergo cilik. Berarti profesional iki. Ya wis. Iya gone beda wingi to, Mas. Beda. Kok kita ya gak kompak lho. Beda, aku panggah beda. Jupukan kita ya gone. Nami kula Lucy, Mbah. Sapa? Lucy Oh, Rahman. iki sugih. Duwe toko ning Pasar Pulong ya? Nggih. Laris. Hei, Ana. kurang ngalih kok Mak Crit. Nih. Laris tokone. Ya wis. Ngono wis ngono kuwi tok. Jatahe sithik-sithik, men sak cilik kok. Wong gedhe kok Crit. Jenengmu sapa, Nduk? Nyiliti, Mbah. Nyiliti sapa? Nyiliti Pak Theo. Maksudnya kepanjangane Liti kuwi lho Liti sapa? Litiana. Oh, ngono lho. Tangan walik. Goblok. Pripun, Mbah? Kapal tok. Jenengan ramal kados Wis niku, awan Mbah. macul. Dadi opo lho, Pak? Ora nek dalane. Buntu. Kok buntu, Mbah? Ora nek dalane ora rono. Mosok ora nek dalane blas iki. Jempol. Oh, jempol. Oh, pembisnis iki. Wow, ngono Pak yo. Duwe HS, Duwe. kopi Brasco. Duwe. Bar loro ya. Iya, ngerti, Mbah. Ayo ngerti kuwi lho. Ku sekti tenan, ngerti. Sektimu sing ngopeni aku. Etok-etok. Oh, wis, bar iki ra loro neh. Sehat, Mbah. Matur Pembisnis. nuwun, Mbah. Rono. Delok jempolane. Tabuhane sowidik tok. Iya, Mbah. Kowe ketoke gampang diseneni bojomu. Tapi kowe dadi peternak sukses le. Amin. Tanggap larang-larang kok sih. Oh. Delok jempolane apik. Iki ngono gampang nimpal pledhong. Iya. Iya. Penyanyi kondang Lucy Praman. Leser. Iya wis. Was. Gelem ra gelem yo. Semene gedine Mak Crut. Ki nyapa? Tangan. Jempol, jare jempol. Balik. Jempol ndi, Pak? Sing enek kukune kuwi lho. Jempol sing enek kukune. Tangan, Mbah. Tangan goblok. Wedok. Ora wedok, lanang, ora lanang. Oh, jempolan apik. Kowe bakal dadi Kene pengusaha, aku peternak, kene penyanyi. Napa kok kono pene? Dukun ndi to? Karo. Iki putu lho. Iki ora ngono ki kancane dhewe. Iki duduk tiban gitu. Duduk. Iki jangan ketiban kontainer kok. Ketiban dase to iki, Mas. Iki lho sing asli iki lho. Iki sing asli. Iki rene iki ya sing asli iki asline. Lah tulisannya ceblok. Aja dikejumputi ya. Ngene-ngene. Ya. Al Waranggono. Bulus. Bulusi. Sing lengkap. Bulusi menyanyikan lagu Gubuk Asmoro versi J. Jandu. Alah, jaranan. Lah Jaranan. Jaranan. Permintaan dari warga masyarakat Ngrayun. Menika Bapak Bapak Haji, Bapak Haji Suli, kalian Bapak Haji Pak Bambang, Pak Durpres, Pak Teodorus, Pak Dorus, karo Bu Epi. Durpres mangklekmu. Pak Dorus katuran naik panggung. Monggo, Iki. foto bersama. Lagu yang kedua judulnya Ayi. Alah. Ayang. Ayang. Yang ketiga apa kuwi?
Yang penting Harsono. Alah. Yang penting Haki Haji Suli. Oh, Haji Suli. Nah, ayo, Cok. Iki Haji Suli. Sepote, Cok, sepote. sepote. Monggo, Bapak yang di depan mohon Bapak maaf. Haji Suli. Monggo mriki Mas Pak Kapolsek. Bapak Bambang, Pak Bambang. Kepala Desa, Nggih, monggo. monggo mriki. Kali Pak kita Bambang. butuh bersama. Ayo, Cok. Semonggo. Monggo. Yo! Show! kita harus ada dokumentasi Mas. Mas Hengki, Mas Lendem. Nggih. Kita buat foto bareng-bareng. bareng. Nggih, bareng-bareng. Monggo. Nggih. Monggo mriki sareng-sareng penyanyi Kelimba Lucy. Saged Bapak. Awas Bapak. Betul apa nggih? Amin nuwun sewu lho nggih. Nggih, amin nuwun sewu. Oh, siap-siap betul napa. Kita foto riyen nggih, Bapak. Niki damel dokumentasi kita Guyon Maton bersama dokumentasi yang ada di provinsi. Yuk, kita foto dulu hitungan 1 sampai 6.000, Pak. Pakaian. Tangannya genggam semua. Ya. Ya, siapin banget. Sampun. Sampun. Oke, terima kasih. Menika kula manut jenengan. Jenengan teng mriki joget siaya siap napa pripun kula manut jenengan. Mangke lak joget mawon kan mboten sekeca Bapak. Lak joget nggih kalih nyawer. Amin. Lah kok enek gurine kuwi to? Yo kuwi wis Pak. Mboten ampun. Namung joget mawon. Menika kalih Mbak Lucy, namung joget mawon. Niki kita enggak menerima apapun. Oke, yuk Cok. Versi J, Cok. Yo. Mriki mawon riyen Bapak, sak lagu mawon makin wis mandap betul. Yo, Cok. Go! Awas. Lucy. Joget to Cak Srepet. Yo. Asik. Yo. As. Alon-alon wae Mas. Oh, ah. Guyon maton Cak Percil Mas. Yo. Masuk. Yo. Lagune apa mau Mas? Yo karepmu. Alah yo ora apa-apa Mas. Lali-lali. Residone hotel Yo. ning gubuk wae. Oh. Ya iya lho Mas. Ya iya. Sindane mriki standar. Ayo, Dik. Ayo sindane rene kabeh. Bareng-bareng Mbak Lurah iki lho yo. Os. Yen liwat aku kelingan Oh. gubuk kae lho Mas. Yo. Piye tak go leret. Aduh. Ing cagak keempat tulisan Asa.
jaranan. Tangga wandong tras. Ayo kene, barang kono metu kabeh kene yo. Kene yo. Ayo kene. Kene. Ayo. Buka. Tanpa bantal, tanpa kosa. Hop. Buat abadi ketaman. Yo. Saudara-saudaraku yang baik hati semuanya, Ponorogo yang indah semuanya, rupa-rupanya maunya sih menemani Anda sampai nanti, namun yang jelas waktu jualah yang memisahkan kita. Akhirnya atas nama dari seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Iksan, saya Sujud Rastio, mengucapkan banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan dari kami. Saya kini bila taufiq wal hidayah wa birridho inayah. Wassalamualaikum.